Bismillahirrahmanirrahim. Wa hina tawajjahu mongko nalikane padha madhep ya Abraha lan wa jaisu lan tentarane lihat mil Ka'bati marang rusak Ka'bah. Arsalallah mongko ngutus sapa Allah Ta'ala alaihi mengatasi Abraha lan bala tentarane ma ing barang kosohu kang nyeritakake sapa Allah ing ma fi qoulihi ing dalem dawuh Allah Ta'ala alam yaj'al ana ta ora ndadekake ya Allah ai ja'ala tegese wis ndadekake Allah kaidahum ing tipune ya ashabil fil fi hadamil Ka'bati ing dalem ngrubuhake Ka'bah fi tadlilin ingkang tetep ing dalem sasar khosarin tegese nelongso wahalakin lan kerusakan.